Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konco-konco lan Ibu Sandika, kita saking kelompok Songo badhe ngandharake materi babagan tembang macapat lan jinising tembang Jawa ugi nerangake pangertan lan tulodo saka tembang pangkur. Kelompok kita anggotanipun wonten 3, inggih punika Kula Amandi Sutanto, Kula Widanika Felisatara, Kula Elvarina Garyata Putri, Sugeng mirsani. Tembang macapat iku kelebu tembang alit sing asale saka kebudayaan Jawa. Saliyane tembang macapat isi ana tembang liyane yaiku tembang gedhe lan tembang tengahan. Tembang macapat mujukake karya sastra awujud puisi kang duweni nilai seni swara lan kaendahan basa. Nalika nggawe tembang macapat ora sembarangan amarga kudu manut panguarang yaiku guru gatra, guru lagu, lan guru wilangan. jinising tembang Jawa sajroning kasusastran kaperang dadi 3, yaiku 1. Tembang gedhe. Tembang kuno sing saiki wis arang ditemokake. Biasane nganggo basa Jawa kuno lan digunakake kanggo pambuka gendhing. Tuladhane Pamularsi, Minta Jiwa, lan Kasumastuti. 2. Tembang tengahan. Tembang sing muncul ing jaman Majapahit lan sering digunakake kanggo kidung. Tuladhane Juru, Demung, Wirangrong, lan Palapa. 3. Tembang alit macapat. Tembang sing paling umum lan populer. Tembang iki nduweni aturan paugeran lan cacahe ana 11 jenis. Kayata Mas Kumambang, Mijil, Sinom, Kinanti, Asmaradana, Kambu, Dandang Gula, Durma, Pangkur, Megatruh, lan Pocung. Salah siji tembang macapat sing arep kita bahas yaiku tembang pangkur. Tegese pangkur asale saka tembung mungkur, sing tegese mundur utawa nyingkiri. Tembang iki nggambarake kahanan menungsa sing wis wiwit ninggalake hawa nafsu lan luwih cedhak marang kabajikan utawa urip sing luwih becik. Paugeran, guru gotra yaiku 7 gotra, guru wilangan yaiku 8, 11, 8, 7, 12, 8, lan 8. Guru lagu yaiku A, I, U, A, U, A, I. Punika tuladhane tembang pangkur. Sekar mocopat pangkur laras pelok patet 6. Mingkar mingkuring ukara akarana karenan maradi siwi sinawung resmining kidung sinuba sinukarta mrih kratarata pakaratine ngelmu luhung kang tumrap neng tanah Jawa agama ageme ngaji. Matur nuwun sampun mirsani, mugi-mugi presentasi kita saged migunani. Kita saking kelompok Songo nyuwun pamit rumiyin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.